Wong sing dimulyakake kalih Gusti Allah ki sapa? Wong sing atine ta'alluq ila Allah, sing atine cerak karo Gusti Allah. Sampeyan cerak? Oke, wong sing cerak karo Gusti Allah niku wong sing gadhe rasa mahabbah dhateng Allah Subhanahu wa taala, sing duwe rasa cinta kalih Gusti Allah. Sampeyan cinta? Dan salah satu cirine wong cinta niku mesti sering nyebut asmane sing dicintai. Ta'ala bi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi karamati Sultan Awliya Syaikhul Qadir Jilani Qaddasallahu sirrahu radhiyallahu an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mimma yadulluka ala wujudi iku tetep setengah saking barang kang nuduhake ala wujudi ing atase anane sira qahrihi yaiku sifat maksane Allah subhanahu yaiku maha suci Allah an hajabaka anhu yaiku kang ngaling-aling Allah ing sira saking Allah bima laisa bimaujudin ma'ahu yaiku kelawan barang kang ora ana apa iku kang mujudake ing dalem sertane Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini. Kebetulan kita di tahun 2021 ini kita diberikan ridha oleh Allah, diberikan nikmat oleh Allah, masih bisa berjumpa kembali, kita bisa bersama-sama dalam rangka talabul ilmi, dalam rangka minta ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di tahun 2021 ini kita termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita termasuk orang-orang yang berada di siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salawat serta salam tertuju pada junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita tunggu-tunggu syafaatnya fid dunya wa dunya hatta akhirah. Amin amin Allahumma amin. Kanca-kanca yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, makalah pada malam hari ini kita akan membicarakan masalah sifat qahriyah. Jadi Allah itu mempunyai dua sifat yang agak bertentangan. Yang satu sifat al-basit, yaitu sifat kang den jembarake. Yang kedua adalah sifat al-qahar atau sifat qahriyah, yaitu sifat maksane Allah dhateng kula lan panjenengan sedaya. Jadi Allah itu mempunyai sifat qahriyah. Sifat qahriyah itu adalah bagaimana Allah telah memberikan qada dan qadarnya terhadap kita semua. Segala sesuatu yang memang sudah berada di dalam qada dan qadarnya Allah, kula jenengan isone namung sumangga kula jenengan isone namung nampa apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang paling gampang niku ngeten. Sampeyan ngerti sing jenenge corona? Nggih. Corona niku napa? Virus. Virus. Ya. Sing kena corona niku sinten? Mboten do ngerti kan? Sing ora kena corona sapa? Adakah teori yang selama ini yang telah membicarakan tentang corona niku yang pas terhadap kita semua? Selama niku ora ono. Kalau ada orang yang berbicara masalah corona niku ya omongane ya gur kira-kira. Kalau yang menjadi ukuran orang yang kena corona niku adalah napa nggih wong sing kemproh-kemproh. Wong sing enten mriku niku napa nggih kemproh niku bahasane napa? Jarak.
mestine sing akeh terpapar corona niku adalah para pengamen, para gelandangan. Ternyata sementara niki kula jenengan tau roh pengamen karo gelandangan kena corona ora tahu ngerti. Kalau orang yang bersih itu nanti orang yang terhindar dari corona. Sampai semua tahu bahwa negara Italia itu adalah negara terbersih Eropa. Mestine kudune kalau yang jadi ukuran bersih itu tidak kena corona, kudune negara Italia tidak kena. Ternyata lebih dari 135.000 orang mati mergo corona. Ada lagi ana teori nek wong didi awake kepanasan ora kena corona. Kalau yang jadi ukuran niku panasnya tubuh atau mencairnya virus kok napa nggih lendir yang berada di dalam tubuh niku tidak akan terjadi corona. Mestine wong Iran niku ana wong swidak 5.000 sebabnya napa? Iran negara gurun yang sing enten mriku sangat panas sekali. Kudune wong Iran ora kena. Tapi ternyata lebih dari 67.000 orang mati ana negara Iran. Saat ini kan kalau orang yang sangat berhati-hati niku tidak terkena corona, sampeyan ngerti Pangeran Charles. Pangeran Charles niku meh mangan bae di apa jenenge diperiksa di lab. Meh orang yang mau ketemu sudah diperiksa sedemikian rupa. Tapi toh ternyata Pangeran Charles kena corona. Atau bahkan ngeten sing rada ekstrem lagi. Kalau orang itu sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sing pinter ndonga, ilmune dhuwur, amale akeh ora kena corona. Ternyata selama ini banyak para alim, para salafus saleh, orang-orang yang sangat dekat terhadap Allah Subhanahu wa taala terkena penyakit corona. Akhirnya juga terpapar virus corona juga. Sebetulnya apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ternyata dari teori-teori yang demikian ini tidak ada yang pas. Allah kalau sudah berkehendak, ilmu, teknologi, teori mboten saged jalan. Kalau Allah sudah berkehendak niku selama niki wong niku napa nggih mengandalkan teknologi, mengandalkan teori, mengandalkan ilmu kepinterane dhek. Kalau dihadapkan Allah Subhanahu wa taala mun kabeh ilang. Apa dokter ki ora dok pinter nganggo APD? Apa dokter ki ora tau do nganggo masker? Kan ngoten. Dokter niku dalam hal standar napa kesehatan, untuk menjaga kesehatan dokter niku sing mene pengertian terhadap kula lho jenengan masalah napa jenenge bagaimana terhindar dari corona. Tapi ternyata selama ini banyak dokter yang meninggal karena corona juga. Artinya napa? Nggih kula roh jenengan niku secara zahir ya. Pemerintah niku menganjurkan 3M. Pakai masker, mencuci tangan, kemudian menjaga jarak. Kita kerjakan wong tujuane pemerintah nggih AP. Tapi niku tidak akan menjadikan kula jenengan ketika kula jenengan sudah dicatat oleh Allah sebagai orang terkena corona. Niku tidak hanya berkaitan dengan corona. Semua termasuk kula jenengan semua. Walaupun kula jenengan niku ora ndek dhuwit, nek kula jenengan dipeksa kalih Gusti Allah kudu tekan Mekah lan Madinah iso ora? Sakit. Eneng ra sing wong sak menten niku yakin ora iso tekan Mekah Madinah? Nek sampean ora yakin padha karo ora yakin Gusti Allah niku iso njembarke rezekine sampeyan. Gusti Allah niku nek pun berkehendak, iradah Allah niku meliputi segala sesuatu. Kadang-kadang teori niku ora kanggo. Nek kula jenengan niku itu berkaitan dengan iradah Allah, segala sesuatu niku bisa rampung. Wong sampeyan kadang ana sing diutang ora? Nggih. Ada nggih, termasuk sing gek mlebu niku kita utange paling akeh niku. Ngaten niku.
Lah kenapa? Kula ran jenengan. Sakniki teorinya kenapa orang niku punya hutang? Karena Allah belum memberikan rezeki yang luas. Kan ngoten kan? Kenapa wong ke utang sebabnya orang di duit? Kan ada. Kenapa wong orang di duit sebabnya Allah belum jembarke rezekine. Lah nek Gusti Allah urung jembarke rezekine sing salah sapa? Ayo wani kowe nyalahke dalah. Jalo dijewer kan kalau karena kula leh jenengan niku do mlaku ning takdire Gusti Allah nek wayah jenengan kejeblong niku kejeblong. Sampeyan meh arep lewat kaya apa tetep kejeblong. Tapi dadi wong sing kejeblong wong sing pinter. Sakbare kejeblong kula leh jenengan dadi pinter iso ngati-ati sesuk mendapatkan sebuah pembelajaran kanggo kula leh jenengan. Jaran sampeyan ngerti jaran nggih? Jaran niku nek kejeblong niku ora bakal kejeblong meneh. Nek kula renjengan kejeblong dalam hal yang sama berarti kula renjengan goblok kalah karo jaran. Niku artine kata niku lah sifat qahriyah Allah nek sudah kula renjengan niku sudah dipeksa. Wong sing ndek utang akeh, kemudian mangsa saat niku wis bingung ora iso nyarutang. Niku nek Gusti Allah meksa dalam jangka wong sing dimulyakake kalih Gusti Allah iki sapa? Wong sing atine ta'alluq ila Allah, sing atine cerak karo Gusti Allah. Samane cerak? Oke, wong sing cerak karo Gusti Allah niku wong sing gadhe rasa mahabbah dhateng Allah Subhanahu wa taala, sing duwe rasa cinta kalih Gusti Allah. Sampeyan cinta? Salah satu cirine wong cinta niku mesti sering nyebut asmane sing dicintai. Ya ngoten. Nah, sampean duwe bojomu jenenge sapa, Pak? Puji. Nah, puji. Nah, makane peri kerep puji-pujian. Ini bojone jenenge puji kan? Puji. Nah, lek konem kan ngoten niku. Karena sering nyebut asmane artinya rasa cinta. Nek jenengan cinta kalih Allah Subhanahu wa taala, apakah panjenengan semua sering nyebut asmane Gusti Allah? Kalau tak ndelok sampean pikir asmane Gusti Allah sedina ping pira? Ora ketung. Hah? Ora ketung memang ora nyebut kok. Ora ketung piye wong ora tau nyebut kok kan. Oke. Lha kula renjenengan kados ngoten. Yang kedua, kula lenjenengan ketika rasa cinta, wong niku nek rasa cinta mesti pasti akan merasa menghambakan dengan beliau. Pengorbanane sampeyan niku ana. Rasa cinta kan ngoten niku. Wah, sampeyan nek jaman dipacar kae kono kok apa langsung tokoke. Bahkan sesuatu yang menyakitkan menjadi sesuatu yang indah. Niku jenenge rasa cinta ngoten niku. Nek sampeyan cinta karo Gusti Allah, pernahkah ketika jenengan ngrasake segala sesuatu sing rapenak kalih Gusti Allah sampeyan niku dadi seneng? Pernahkah nalika sampeyan diutang akeh niku sampeyan seneng? Ana ora? Nek sampeyan diutang akeh kok seneng, waline Gusti Allah niku sampeyan sak ucap-ucapmu mandi tenan. Oh tenan. Oh ngoten niku. Lho nggih jarang lho. Bahkan segala sesuatu wong sing tingkatan tinggi niku mesti godaane ya dulu. Kan ngoten niku. Salah satu cirine wong niku akan berhasil mesti bojone cerewet, bojone gak. Yes. Lho nggih, nek bojone sampean niku galak, bojone sampean cerewet berarti sampean wis calon mulya. Biasane mulyane menungsa tertinggi iki nek wis almarhum. Insyaallah nek bojone sampean wis cerewet, bojone sampean wis galak, insyaallah cepet mulya. Lho nggih kan kados ngoten niku. Bendina serta. Oke kan artine niku kula leh jenengan apa? Kula leh jenengan boleh kula leh jenengan berdoa tapi kula leh jenengan jangan pernah ngandalke doa kula leh jenengan. Ketika kula jenengan kok wis yakin berdoa dan yakin dongane mandi sok ben ora hasil akhire kula jenengan nyalahke Gusti Allah. Niku termasuk sukul adab, termasuk wong ora sopan. Kula niku wis salat hajat, kula niku salat duka, kula niku wis ndonga, tapi kok rezeki tetep ora lancar. Niku jenenge melehke Gusti
Gusti Allah. Nek sampean niki jamak tanpa arah wonten sing ngoten niku sampean mangacut. Mumpung iki musim rendeng, kita ini banjir kanal timur kebak sampai tak jorok itu. Wong greget iki kan kados ngoten niku. Lho nggih kados ngoten niku. Lho kula ora jenengan iku nalika enak ra tau kelingan Gusti Allah kok. Lho ngoten niku. Ora enak wah elinge karo Gusti Allah. Artine napa? Ketika kula leh jenengan niku digawe rekoso kalih Gusti Allah, nggih niku jenengan keadaan paling mulya. Saat niku jenengan niku kula leh jenengan nalika rekoso, kula leh jenengan niku nyebut asmane Gusti Allah terus kok. Ya Allah Gusti, niki utang kula kok angel kesarutan Gusti. Sesuk ya Allah niki pripun le nyarutang. Lho niku sampeyan nyeluk asmane Gusti Allah jenengan paling mulya. Makanya ketika paling mulia ngoten iki nikmatilah kemuliaan sampeyan. Ya, sekali-kali sampean nek lara iku rasa diobatke sing lho, dirasake sing tenanan, nyebut karo Gusti Allah tenanan lho. Alhamdulillah Gusti jenengan tak tresno kalih kula, jenengan isih maringi lara. Wah, niki jan tak rasake jan temen tenan iki. Ora ngoten niku ora. Lho nggih kata niku. Gusti Allah niku nek pengen gawe mulya kula jenengan itu caranya berbeda-beda. Tidak harus memuliakan, kadang-kadang sifate kok riyae Gusti Allah niku ndadekke kula jenengan mulya. Rasa meksane Gusti Allah dhateng kula jenengan niku iso ndadekke mulya. Wong kemaki dadekke sewali. Ya kan ngoten niku. Ketika kula jenengan masa corona ngeten iki kula jenengan itu sudah tidak ada apa-apanya. Semua teknologi, semua teori kabeh kabur kakek. Karena kehidupan tidak selalu sejalan dengan teori dan teknologi. Mun ngeten iki meh ajeng napa? Kadang-kadang kula jenengan sing dadi pegawai niku kadang-kadang nek akhir tahun ngoten sing digoleki tanggalan anyar abangnya ono piro ya kan ya lho kan saiki kapokmu abang kabeh saiki syukur kerai terus ya kan niku lho nggih zaman dulu niku pemerintah niku bingung piye carane ben ra macet saiki malah kabeh dipalang kabeh ora entuk lewat akhirnya ora ono motor batar ngoten niku ya makane kula jenengan niku napa kula jenengan niku bagaimana cara langkah kula jenengan ketika sudah diniatkan ibadah apapun yang kita kerjakan dan ini sering kita lupakan kadang-kadang nek nyambut gawe kadang-kadang ora dirasa ibadah antara sampean sing nutuk bojone iki niate ibadah ngeten ya tamu sih sing percaya ora percaya selada kapan bohong segala sesuatu yang kita kerjakan akan mempunyai nilai ibadah termasuk kula jenengan berjuang untuk menafkahi keluarga kita adalah nilai ibadah kapok mumir nek ngene iki kowe ora iso ibadah nek. Kucuran duwe kok apa. Makane kula jenengan iku dalam hal niki kadang-kadang segala sesuatu sing enten mriki niki tidak terpikirkan ternyata mempunyai nilai ibadah yang sangat tinggi. Mencari nafkah niatan sebagai ibadah. Kula jenengan ngewangi bojo diniati ibadah. Apa meneh wong wedok-wedok itu ibadah lebih mudah dibanding orang laki-laki. Wong wedok ngumbahke pakaiane wong lanang ibadah. Niku apa meneh nek wong bojo masyaallah wong ibadah kepenak sampean ngambil bojone sengok ngono lho. Ibadah bojone ora karuan. Sengokno mir. Makane sampean tekan rumah bojo, "Mbakmu." Wah. Wah, betul. Nek ngambung bojone nilainya ibadah gede. Iku nak bojone siji. Nek bojone akeh berarti ibadah luwe akeh. Karewane ora. Persis. Ngambungi bojone sing nomor 1 ya syukur kan. Makanya kula jenengan sifat riyahnya
Allah, sifat rasa maksane Gusti Allah, qada lan qadare Gusti Allah ketika pun datang terhadap kula jenengan tidak bisa apa-apa. Isone satu, ikhtiar. Nek kula jenengan niku ngetan kula jenengan niku ketatap, ngulon ketatap, ngalor ketatap, ngidul ketatap, golek sing le ketatap ora patek lara. Nah niku ikhtiare kula jenengan niku wis ngoten niku. Sampai niku nek digawe enten niku jatah kudu lewat jeglongan kono kuwi. Kudu lewat jeglongan kono kuwi. Piye carane lewat jeglongan kono kuwi? Ikhtiare lewate alon-alon insyaallah selamat. Amin Allahumma Amin. Kula jenengan ke depan alhamdulillah kanca kula jenengan tahun 2020 iki sing meninggal kalih nggih. Nah, mudah-mudahan panjenengan wis libur sesuk. Oke. Piye to iki? Sampeyan ada daftar ta malaikat saiki ora apa-apa kan ngono lho. Nek sampeyan pengen cepet mlebu swarga ya kudu mati dhisik kan ngoten. Nek sampeyan pengen kula ya pengen swarga tapi yo keri-keri mawon. Ora kula ora kesusu kok. Nek sampeyan kesusu ya tak daftar ke malaikat boten apa-apa. Lah, paling inti kula jenengan iki ngaji dalu niki mudah-mudahan kita ikuyam kados ngoten iki tapi dari awal untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan kita selalu didampingi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Kita didekatkan dengan orang alim dan mudah-mudahan panjenengan selalu mendapatkan keberkahan. Amin Allahumma. Amin. Al-Fatihah.